Inna
nalika iku Abdul Qadir Jailani dokter maning saking bibi sehingga para iwapa mangga ngucap sawiji musoni ingkang gagasnya murpandon kumaha putrane sori nagi samiku kasmudeni sabi jami mandika murpana nyritakaken ingsun ingkang mulawan kang warna kang putra Abdul Qadir Jailani dokter sakira warsalayan sadaulang bumi nyogi pangonanipun doi ratang desa jalan bapani pangonanipun uli desa topris dan lawan nastana desa jalani iku ingaranan kailan ya Rabbana ya Rabbana lawan nastana desa jalani desa kopi lani maraman diulkan kalian kau sawane Abdul Qadir iku marmitane wata jalani sebabipun kayang gagasipun wata jalani ingkene kumrane kakasih jalani uli bangsa singgang ya Rabbana dinalitakaken Abdul Qadir nalikani arasa sirondon dintani tenduk semalawin datang sesirabiul akhir sedala bijratu nabi gangsal atu serida layang satunggal duk sunula kamu Abdul Qadir musangang dasa warsa ya Rabbana ya Rabbana amuntapani sari usoni Nabi Muhammad Abdullah bagaimana mangganai bangu seada sunu Abdul Qadir jalan Mas Isa menggosun tutur kang warna lawan kang sifat satune Abdul Qadir jalani Rabi kang pasarira nya Panraspati ingkang yada pasagi kalawan jambari kang pasarira Masya Allah Banu atuk jajenggote abas kami potuk sama tingkang sol angling Bonikai kurasa tangani wong luhung lan luhur ingkang derajat serta nuhun ilmu yawidi dan begat menguntapa ya Rabbana dan dinarita kakang siwi Samuddin Abdul Qadir Jailani piro anake urusan dalam kata Abdul Jakang 10 Abdul
kopar. Yang pertama Ketiga derajat, yang jaga kedua lawan duopa. kaping catur. Ingkang kasisa kaping lima ingkang wasta Ibrahim kana nama Muhammad. Ya Rabbana Mangkana malamu indin Abdul Qadir Kadalai wastani kaputra Bang Muhammad wastani wonten ingkang sunu wanita among satunggal kecaping kacarita isun Datar wastani putrawi wanita nanging pinagyaganiku Imuni duka sangikang rama Ya Rabbana Ing putra romantam sunyi kalawan si Abdul Qadir Jailani Adon benes aderek taluna jujuluke si Abdullah mangkana mali Katelah ingkang putra winastanan sampun Abdullah syabi amal wonten ningga ibu Si Abdul Qadir kakasih Fatimah Dewi Fatimah kaputra Deni Si Abdullah Soma ikang bangsa dados sirai para seran duwene laku ikang mahalur lan mali ade dene karomat ingkang agung-agung kawan kang endah-endah mangkana mali wirin Abdul Qadir darbe bisa tunggal Kakasih Aisyah putrani si Abdullah maka cina ditakakan lagi nalikana imang sanika telu bangkana ing desa jalan sangat teni katerangan kapailan ing jauh Mangkana kaum samuraya sami hari daudan kabeh yang widik nanging tentina dagang Ya Rabbana Mangka sakatoi kaum sami kesadening wismani Aisyah Samian daudan kabe mangkana isa bubu anjana hilatan tur sarawi anana boy ges masa sampuni nana po Aisyah maka ngucape pangeran hamba ingkang luwi asih satune kamu Sanatan jalan ke tidak ada koni jauh ada restan pindah upaman tinta saking yununta mangkana wong kau nitang suka manira singa wang sun ing wes mane